Wah. Arep suwi nganggur. Jalan yo rene. Duit wis ra duwe. Arep metu omah kok yo omahku siji-sijine. Wah. Terus Dewi suwi nganggur rek perjalanan ini yo. Iki kerjaan muangan sih nak. Waduh kan itu pikir yo mikir. Mikir wetenge dhewe. Yo aku ndak yo. Pelik. Itu akhirnya kerjaan sih. Kok ngelitu? Kerjaan. Yombong. Oke saiki lho, golek kerjane uang eleran brik. Hah? Dewe lho, golek kerjane iki uang el. Lak kuwi. Aku bingung. Arep nodong yo ora pantes. Yo nak sing ditodong duwe. Nak ora. Kan aku sing isin to. Sampe kok kabehnya lho tak ngerokok sik setengah ramu to. Lah. Ngomong apa emang? Anu lho. Aduh lho Arnoldung yo ora pantes. Wis to brik. Mati lho. Tetaplah berada di posisi yang benar, walaupun keadaan sedang tidak benar. Selak kamu kowe. Ngomong malah. Tapi yo piye to so? Iya. Yo susu ade ngene iki bongko to. Yo. Kowe kan iso nyukur kok. Buka pangkas cukur wae. Apa yang ngono yo? Yo iya to. Lah buat apa kamu punya bakat kalau tidak kamu kembangkan? Asli, asli. Kerjane yo ora kesel, duwite yo penak. Wis, mangkat yuk. Yuk. Nah, ini. Nah. Tempel ning ngene wae. Di kita tos kok wis ngukur iku. Sabar to brik, paling wis turun. Ini iki ceritane wis tutup ae tutup. Bisa. Oh. Kadang rame, kadang sepi. Intine iki dhewe usaha sik lho. Wis lah. Genteni enek sing mlebu. Mas, iki pangkas rambut ya? Kudu. Indomaret. Pangkas rambut tek. Wis Mas, aku cukur. Gosek plek, aku sih cilik ngalah, yo. Yo, aku. Ayo cukur. Cukur kene. Tunggu ngono. Jangan apa Mas? Sore iki lho. Brik.
Tak ngisi-ngisi break. Los, siswi. Iya lagi. Pasien perdana. Mantap. Api mas, ini mas, slow aja. Nah, api pokoknya wis to. Kita sabar oh, iki lungguh dadi. Mas aku cukur kok ngene pokoknya. Iya. Tapi ganteng. Iya, ngerti. Celek. Iya, sabar dulu matane ora delok nek nyukuri lho. Iya, wis to. Lah, cukur kok ngono? Lah iki keren. Malah enggak sida balik wae. Jarine harus cukur. Jarine harus cukur. Lah, ada di tablet. Otak. Mau. Di tablet. Positif. Wis kamu mas. Wis keren pokoknya wis. Oh. Sini mas. Oh. Alon-alon. Ya jenenge diresiki yo. Ya wes kayak dicopot. Nah, saya. Ya, saya balik sih, Mas. Ya, sudah. Hei, aja lali. Hei, aja lali yo. Subscribe, Like, komen, dan share. Tur suwun bosku.